ngaku seneng ning gone Allah, aku ngaku seneng ning gone Rasul sing pengen iso ketemu Rasulullah. Pak ngono gayane awak dhewe. Anta syamsun anta badrun kelem Rasulullah, engkau lah matahari, engkau lah rembulan. Nah ngoten deh, ngelem-ngelem. Kaya-kaya nudono nek awak dhewe adalah sang pecinta. Nudono kaya-kaya awak dhewe sang perindu kepada sang kekasih. Ngoten deh. Neng kenyataane, namun kenapa aku masih belum pandai menangis seperti menangisnya binatang-binatang itu? Ini kena opo? Kerinduanku kok masih kalah sebagaimana rindunya binatang-binatang itu yang setiap malamnya dia selalu berzikir menyebut-nyebut nama kekasihnya. Gawat kan ngaku tahu senang Nabi Muhammad. Muhammad Habibullah orang atau nggih. Awake ngaku seneng ning gone Allah. Ning kene apa? Senengku, seneng kita ini tidak terbukti. Manakala di waktu yang sama ada makhluk yang senyatanya asline martabatnya di bawah kita meluapkan kerinduan dalam tangis zikirnya. Sedangkan awak dhewe pada saat ia meluapkan kerinduan dalam zikirnya, awak dewi mengabaikan kerinduan lelak dalam tidur. Ya. Bosone ngono kuwi kok enak kok. Basa puisi. Anu ngaji sing kerap biasa kok biasane soal. Kita kalah kasusnya. Isik kemaki kemeliti. Teh langsung kempes. Rabbi sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Ya Rabbi sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Ya Rabbi sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad sholatan wa salaman tunjina bima min jami'i afati yaumil kiamat. Amma ba'd. Hadratul kiram, para alim, para ulama sedayanipun ingkang tansah dakat atimaken, segenap santri Fathul Ulum dan jamaah Matawali di mana saja berada yang sudah berkenan hadir dalam satu majelis yang sama maupun yang berkenan hadir melalui saluran virtual. Dalam kesempatan yang berbahagia ini terasa amat pantas bila kita bersama-sama iqra tasyakur atas limpahan karunia, nikmat, berkah dan berbagai macam peparing yang telah kita terima, rasakan dan nikmati bersama. Oleh karenanya monggo sesarengan iqrar biqolina alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat salam wasilah kula panjenengan dalam menggapai satu cita-cita agung, cita-cita puncak yang sudah kita sandarkan kehadirat Allah Azza wa Jalla, yakni sa'adatan fid dunya wa sa'adatan fil ukhra. Para jamaah rahimakumullah, monggo kita laksanakan kajian rutin malam Jumat Legi, yakni kitab Ayyuhal Walad. Bismillahirrahmanirrahim. Ayyuhal Walad, anakku sing ganteng, sing bagus. Ru'iya fi wasaya Luqman al-Hakimi libni anahu kola. Telah diketahui dalam
beberapa nasihatnya Imam Luqman, Kiai Luqman Hakim libni kepada anaknya, bahwasanya beliau berkata, "Ya bunayya, hei anakku, layakunan nadiku akyasu mingka." Layakunanna asale yakunu terus tambahin nun ditasdid nun taukid, menunjukkan kesungguhan pesan ini ketika disampaikan pada orang yang dituju. Layakunana anakku, layakunana ojo no temen sapa sira tenan, ojo sampai awakmu. Ora ono ngoten. Opo adiku jago iku akyasu luwih bijaksana, iku luwih pinter mingka timbangane sira. Le tenan yo le. Kowe aja sampai kalah karo jago. Kenapa? Yunadi keluruk apa dik to jago bil ashari ing dalam waktu subuh, wang tau tawisi bil ashari ing dalam waktu sahur, wang tau tesiro iku naimun turu. Jangan sampai le awakmu itu lebih bijaksana, lebih hebat dibanding jago, karena di saat waktu sahur de keluruk, sedangkan kamu tetap lelap tidur mendengkur. De keluruk di waktu sahur, sedangkan kamu lelap tidur mendengkur. Kere, ini mau kalah karo? Mas. Masya Allah. Jago cok piro cok? Paling ngelarang 100.000. Berarti kayak ya Allah. Mbak. Malah no kita waktu arang-arang, loro hati. Tidak bisa nih. Gitu. Wahai anakku yang tercinta, janganlah sampai ayam jantan itu lebih bijak daripada engkau. Akyas niku manane niku ngerti. Jadi tidak hanya sekedar pinter, tapi lebih pada mengerti. Kalau levelnya, rutbahnya ngerti, karo pinter nih, mestinya ngerti ya. Bahasanya bijak. Itu sampai kamu lebih bijak dibanding ayam jago. Ia berkokok di waktu sahur, sedangkan kamu lelap tidur mendengkur. Aduh. Kita pikirnya diwaca bendino saloro hati, woe. Uru apa kere? Masya Allah. Iki Syekh Luqman bin Hakim pancen banyak nasihat-nasihat yang diberikan kepada anaknya niku menjadi satu kalam hikmah yang melegenda, yang tidak usang di penghujung masa, selalu asik dan up to date. Tunggale salah setunggalipun dawuhipun le tekane niki yo ngeri yo ngenes. Kowe sok mben nyembah opo? Sederhana to ngene ku nggih. Nyembah Allah. Loh, pertanyaannya kok enggak nyembah sopo kan, tapi nyembah opo. Padahal ning alam dunya niku isine ya opo kali sopo. Opo-opo digawe kanggo sopo? Sopo. Kayak sing pas jane kayak sembahan kan sopo ora ngono kowe nyembah sopo kak ngono. Jawabane nyembah Allah. Ning pertanyaannya mboten ngoten nyembah opo mata buduna mimba. So benek bapak gak ono awak menyembah opo le. Dan terbukti di akhir zaman banyak orang yang tidak menyembah sopo, tapi wis kadung-kadung go nyembah opo. Karena kedudukan opo ini lebih mendominasi dibanding sopo, dan sebentar lagi akan terbukti di 2024. Ora peduli sopo-sopo, saya penting entuk opo. Alah nanti wong ngene iki wong apa nene-nene apa-apane ya ora peduli sapa-sapa. Lebih mementingkan apa tinimbang wangen nangen ngoten dawuh Kiai. Walah iya. Terbukti saat ini.
Ya wis to, kate sapa-sapa lho ora peduli kate wong ngene iki wong apa. Nek ora nang apa-apane ora peduli sapa. Nah, termasuk niki. Ini kan sederhana. Jangan sampai ayam jantan di waktu sahur berkokok sedangkan dirimu. Tapi dulu ya Pak. Kalau nembe tilem malah, Pak. Lek ngono carane berarti nilai pangkat rubah derajat kita kayak larang pitik. Akias soal kalimat akias niku lebih. Nek kaisun ngono ya bijak lebih bijak. Bisa jadi ya mungkin mestine kita lebih bijak timbangane jago wong nyatane awak dhewe iso numpak motor dek ya ora iso ora ngoten to nggih. Tapi dalam hal ini ternyata urusan nopo kepentingan pribadi ibadah kan kepentingan pribadi. Kepentingan pribadi kita kepada Tuhan yang Maha Esa. Awak dia ternyata kalah. Ayam jantan berkokok di waktu sahur sedangkan kita baru merokok masing mendegur. Walakot arsana mangkola. Begitu indah syair seseorang yang berkata di bawah ini. Lakot atafat fi junhi laili jama'atun ala fananen. Aslinya ngeten iki ya dilagokno saking kula kan iso nyanyi kan. Ala fananen wahnan wa inni lanaib. Kadzabtu wa baitillahi law kuntu asyikon lama sakakotni bil bukail khamaimu. Aasfumu anniha imundu sobabatin li rabbi wala abki watabkil bahaimu. Cara matengane ngeten iki. Sesungguhnya memanggil-manggil 8 malam burung merpati yang bertengger di atas kayu lakot atafat fijun ilailin hamamatun alafananin. Ia terus sahaja menangis kerinduan sedangkan aku mabuk dalam tidurku. Manuk ki lho nek bengi kuwi do negel. Dilolokno ngoten nggih. Kuwi bakaran terus dari motor welek. Wengi negel. Sing ning bawon manuk napa biasane? Do negel to nggih. Lah kok mosok kalah karo manuk. Untung tak waca teng masa ulak bisa kita bengi. Selapan ding malah nggih. Irsatu libat seminggu ping pindho ngono teker. Sih. Teko wis baper untuk seru wis senger teker. Ya. Saya ketok asline. Ngeten iki kan apa sombong piye awak dhewe. Ahli ibadah mau karo pitik jago kalah kok. Ayo ngomong piye jalan. Ngaji mungkin ngaji apa tapi ngomong ngono ae lha ora sarno-reno. Kowe iki lho kalah karo pitik jago. Kowe kalah karo manuk jero. Manuk jero niku langgar buyak keruk-keruk ngoten tadi. Itu sebenarnya dia sedang bertasbih. Mameri kula kok. Dalam panjenengan kowe lho sire makhluk sing sempurna duwe akal duwe ati ngorok aku lho mikir maksud ia terus sahaja menangis kerinduan sedangkan aku mabuk dalam tidurku kono nangis menangis dalam kerinduan kepada Tuhan yang Maha Esa sehingga berpadu antara lirik syairnya yang syahdu menengadah mengharap untuk beradu di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Awak dhewe ngorok. Ya kan lanjutannya sing dek begini kok dikir dalu niku. Ternyata teko babakan iki eling ning gone Gusti Allah keberadaan kita masih kalah sing pertama kalah karo manuk pitik jago sing iki kalah karo manuk
Kadzabtu wa baitillahi lau kuntu asyikot lama sabakotni bil bukail samaimu. Bohong. Sebenarnya bohong aku. Ngapusi. Aku asalnya ngapusi. Demi Tuhan yang memiliki Baitullah, seandainya aku benar seorang yang asyik rindu akan Allah Ta'ala, sudah tentu burung-burung itu tidak akan mendahuluiku menangis. Aku ngomong seneng karo Allah, aku ngomong seneng karo Rasulullah, aslinya ngapusi. Senyatanya, seandainya apa yang aku sampaikan itu benar, mestinya aku gak bakal kalah karo pitik peluru, gak bakal kalah karo manuk doro. Kenyataane wes gregeli ngono lirisan lin. Lah, tiba biasa nih. biasa. Padahal ya. Kira rom dino ngasine berurutan keto asline terkaletan iki. Jadi ya menawa mulai ape teko nggon. Jadi kan aji yang wis roh budune roh kurange awak dhewe ya wis mulai teko nggon. Jenengan ngaji saya kok saya tambah rumangsa ngerti akhirnya dadi sombong yo rong malan. Anggus rumangsa pinter wae itu lho teko nggon. Anggus mulai roh asline. Iya yo. Terus sampai pamer opo? Ahli dikir, ahli dikirmu sepiro? Padahal puncak ape-ape dikir iku dismulai lah ngoten to nggih. Aku ya sik melek. Tapi lan apa? Balin mbok. Kalah karo manuk derkuku, kalah karo pitik jago. Dalam hal ini neng tak asli nih tetap menang kowe Lid, kowe iso ngaduk lulo, kowe iso ngusung jagung barang menang kowe Lid, menang kowe siat. Wong nek urusan babagan dzikir kasunyatanipun kita kalah dengan makhluk-makhluk yang aku mengaku bahwa aku seorang pecinta yang berkeinginan bersangatan, berkeinginan untuk ngelah itu. Kalau kalimat nomor ini wasamu aniha imun du sobabaten lirobi. Aku ngaku seneng nenggone Allah. Aku ngaku seneng nenggone Rasul sing pengen iso ketemu Rasulullah. Pak ngono gaya awak dhewe. Anta syamsun anta badrun. Kalau Rasulullah engkau lah matahari, engkau lah rembulan. Nah ngoten deh, ngelem-ngelem. Kaya-kaya nudono nek awak dhewe adalah sang pecinta. Nudono kaya-kaya awak dhewe sang perindu kepada sang kekasih. Ngoten deh. Neng kenyataane, namun kenapa aku masih belum pandai menangis seperti menangisnya binatang-binatang itu? Neng kena opo? Kerinduanku kok masih kalah sebagaimana rindunya binatang-binatang itu yang setiap malamnya dia selalu berzikir menyebut-nyebut nama kekasihnya. Gawat dia kan ngaku tau senang Nabi Muhammad Habibullah orang atau nggih. Awak dhewe ngaku senang ning gone Allah. Ning kene apa? Seneng kita ini tidak terbukti. Manakala di waktu yang sama ada makhluk yang senyatanya aslinya martabatnya di bawah kita meluapkan kerinduan dalam tangis zikirnya. Sedangkan awak dewi pada saat ia meluapkan kerinduan dalam zikirnya, awak dewi mengabaikan kerinduan lelak dalam tidur. Ya. Bosone ngono kuwi kok enak kok. Basa puisi. Anu ngaji sing kerap biasa kok biasane soal. Kita kalah kasusnya. Isik kemaki kemelinti. Teh langsung kempes. Kalah karo manuk doro, kalah karo pitik.
Kowe ngomong ya. Salat luwih apik timbang salat sunat 1000 rakaat. Halah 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 halah. Ada stop. Tapi terasa nyambung gini. Jadi ini sebagai modal bagi kita untuk meredam. Krono jenengan ngajine sebetino wis ngoten niku wis sapa wong budal ning gone majelis ilmu oleh ganjaran pira niku. Luwih apik timbang salat-salat 1000 rakaat. Kuwi budal pisan. Kuwi sak jangka. Lah Mbah Jono kok kene mlaku pirang jam pirang pecak kok kene. Ngoten to. Lho, iki nek gak dikajeni iki dadi kemahe kemeliti. Jangan kasih uga ganjaran wis akeh kaya ngono. Iki nek gak tak tututi nganggo ngaji iki bahaya. Bisa jadi nanti kemaki, kemeliti, kemertak rawatan. Gua terus akhirnya gelem ngelono kancane lah ngaji ngopo, para kaya ngajiku kaya ngono. Paham iki nggih. Dadi sing ngaji sing kaya iki ya penting. Iki sangat penting. Go gendepin, go mageri, aduh sampai kita keprutut. Kemaki, kemelinti, sombong dan seterusnya. Ujub, sum'ah, takabur dan seterusnya. Mau diduduro ngoten nah yo. Wis ngaji bendino, diulang babakan tahajud. Diulang babakan zikir. Didudono wektu-wektu sing paling utama gawe zikir. Tapi kenapa wong angger bengi yo melek? Kowe angger bengi yo tangi. Tangimu kok trimo? Nguyah. Lek gak nguyah ya. Kamu tahu Mas aku ngomong dulu Mas. Tapi ada kabar Mas yang itu subsidi kita Mas ya. Sengkana ya Mas. Mang juta lumayan. Ya Allah. Azamu aniha imun dusukabaten di Rabbi wal abki wa tabkil bahaimu. Aku ngaku senang Allah. Aku ngaku senang Rasulullah. Aku ngaku rindu kepada Rasulullah. Aku ngaku rindu kepada Allah. Neng kaso nyatane aku tidak pernah wala ahli wa tabkil bahaimu. Aku tidak pernah menangis rindu sebagaimana tangisan rindu binatang-binatang itu. Wal abki wa tabkil bahai. Dalam go binara. Saya pulau manis ya kok rodok tak otot-otot niki wau. Well, there's already that. Season. This beat good. Hey, this beat doesn't have that. I know what it. I am. People know. Map. Sakit nyambung gini iki tiga ngedem tiga ngerem mati ben gak mencolot ngerem iki kan rada cakrang niki reme cakrang kan rozet tapi halus ora kemroncal kan ngoten mergo ngajine bendinane wis kulinae kan sapa wonge ngaji yo ngantuk darah ngoten to masyaallah kupinge cek krungu ilmu saben sak huruf ngilmu sing dikrungu masyaallah luwih apik timbang salat sunat 1000 rakaat. Yo, iki lek terus-terusno iku dina ngono. Kok jenengan akhire kemari rumangsa gedhi ganjarane. Oke. Yo, dawuh niki bener, dawuh niki gak kleru. Nek mental kelakuane manungsa biasane nek keseringan dijunjung iki mumbul-mumbul lonjak-lonjak kadang lali mongi. Nah, terima niki. Ala iya akeh ya akeh. Wis tau diulang babakan dikir. Dikir sing apik wayah apa? Wayahne Sulel. Kowe ya tangi. Rak ngono to. Cara karepe dewe niku rak ngono to niki.
Kowe yo tangi lah terus lha apa? Yo. Padahal pitik jago wae waktu iku gelem kluruk. Padahal manuk doro wae wayah iku negel. Lah negel itu negel jago kuwi nilene dhek zikir maca tasbih dhek nggih ngoten niku. Karena sejatinya segala makhluk hidup di muka bumi ini kabeh do maca tasbih. Subhanallahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Segala makhluk yang di muka bumi ini membaca tasbih kepada Allah. Ilahi ma fis samawat seneng langit, seneng awang-awang. Wa ma fil seneng bumi kabeh padha maca tasbih. Kok diomongno makhluk liyane sing ora mutu suarane jenengan ya ora patek nyambung. Krikil ki maca tasbih, di suarane ora krungu ngono. Tapi dadi jago ku lho ya maca tasbih, wayah nisfu lail. Karena pada saat itu malaikat teko ngene iki lho, swara sing disenengi Allah yaiku swarane jago kluruk iki kan ngoten to nggih. Ora kok napa kae rawan metengah ngoten. Awak dia kira jago kluruk kesoren jenenge lho. Rawan. Rondo ketek. Wis ganti bisa. Aduh dine kuwi. Lho, tutuke niki wae. Nata. Den malaikat medun. Gowo pokor kencana, izin domolan tetolang, dia terus keluruk. Pada saat dia keluruk sebenarnya dia sedang di. Nah, ini terus diparakno rene rak ngoten. Kowe gawe ngaji yo, wah ngaji ganjarane gede saben ilmu sak huruf sing dikrungu. Saben ilmu sak huruf sing didelok, sing dingerti, sing iso ngingeti. Ana kae tulisan. Mboro manane penting tulisane kuwi diingeti. Ngoten ta nggih. Ganjarane lu apik timbang salat sunat 1000 rakaat. Wow, kaya ngono ta nggih. Lah dibacono. Lah diulang pepakan zikir, zikir. Wes, lah zikir sing apik ya apa? Waktu sahur ngoten ta nggih. Lah kowe ya tangi. Wis mulai bingung nek jawab iki. Lah iya to. Wong jago wae wayah sahur tangi dhek gelem kluruk. Manuk doro padha negel, manuk cabak. Lah ngoten ta nggih? Aas amu aniha imundu sobabaten li rabbi wal abdi wa tabkil bahaim. Aku ngaku seneng Allah, aku ngaku seneng Rasulullah. Ning kenyataane aku kok gak iso nangis ya. Koyok tangis kerinduan makhluk-makhluk itu. Napa sing karep ta mriki? Pitik jago karo manuk doro dan banyak lagi binatang-binatang lain yang sedang mendendangkan tembang kidung zikirnya kepada Allah, kepada Rasulullah. Parahe ngoten. Wis ketahuan akeh-akeh iki gitu. Lah kayak teko iki kita sudah tidak ada apa ini lagi pet. Oh, genah kalah karo pitik jago, genah kalah karo manuk doro. Ape ngomong apa? Gaya lu apik timbang salat sunat 1000 rakaat pret. Kowe kenyataane kalah karo manuk doro. Manuk dorone bengi iso nangis melabuhkan rindunya kepada Sang Khalik. Awak dhewe yo iso nangis, ndak napa biasane. Aya nyarutang rono anggane, kono kene diutang wis bingung kabeh. Allahu Akbar. Awak dhewe nangis yo kena musibah kaya ngoten-ngoten iki. Gak tau dek nangis tau dosa terus wah kapunten kula niki gak. Salah sing ngengkel kok. Lah beneran golekno pengacara kok saiki kok. Kata ta nggih suwe. Ini manusia model-modelan kita nggih ngoten niku. Apa sih ngengkel aku gaweku ngaji. Oh, wes sik to iya kowe ngaji. Kena contoh sing ndi iki contoh sing paling ndi lho niki. Iki urung dur-duran, urung seru-serunan iki ndi-ndian. Ngono pitik jago kan ronton jenengan awak dhewe manuk doro kan yo akeh kan. Kok nek dur-duran kok nek
gak gaduk kok malah kelenggak. Nek jeru-jerunan kok ndak malah. Sing di anu ae tapi iya. Akhirnya kok iya. Para jamaah rahimakumullah saged ketampi ngene iki nggih. Wes gak sakake. Mas setengah jam wae wis cukup lah nang. Mengke sing kentun saged dipun anu pirsani videone soalnya iki kloro ati ngaji kene sithik. Wal afu minkum wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.